Wong urip ning donya iki nek lawange kanuran ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek nganti bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Bale Dawa iki. Bala Dewa iki aku ora trima to. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ana. Talakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku ora ngraup to. Hus. Prabu Baladewa. Piye? Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngono iki aku. Rada mundur sini, Bun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya, Mas. Wis ngene iki ra wedi sapa-sapa. Karemu piye? Kowe ngono iki aku kaya ngono. Karemu piye kowe ngono iki bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngono iki bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ra nggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Neng kowe ra ndek unggah-ungguh, ra ndek tata krama. Kowe ra basani karo Bagong. Monggo aku durung kowe basa karo aku. Tuwa aku mbangane kowe. Neng kowe batur, neng aku wong tuwa. Bong. Ben pokoke kudu tak luweh seru pokoke. Ana seru volumenku tak gedheke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing dok kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Kuwi Ismanta tukang cukur. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medho ning jagat? Sebabe apa, Tru? Ambu. Mugi ora donge kok dadi nerang. Wah. Eh ngono kok ora di karo Baladewa. Ora, ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sak kranjang koprak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelimah ngendikaning sinuwun Prabu Duryudana. Puntadewa, Gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estokaken dawuhipun. Para resmi ing jajalan. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cocok kowe wani karo Baladewa. Wis saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu iki kok niling, bapakmu iki kok mulat karo kahanane. Bapakmu iki wong sekeng, bapakmu iki wong ora duwe. Kok arep bangun layangan iki gablek apa? Mbok kon ngira karo jengele. Mbok kon ngira karo kahanane. Bapakmu iki wong mlarat kok bangun layangan iki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Nganggo sopan lho. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Tru? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyak udu aku neh ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Amun Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak iki wong sing paling tak hormati, Tru. Piye sapa ngendikake bapak iki tangan tengene sing gawe urip? Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pengapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek nganti bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Bale Dawa iki. Bala Dewa iki aku ora trima to. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ana. Talakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku ora ngraup to. Hus. Prabu Baladewa. Piye? Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngono iki aku. Rada mundur sini, Bun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya, Mas. Wis ngene iki ra wedi sapa-sapa.
Paremu piye kowe ngonoke aku kaya ngono? Paremu piye kowe ngonoke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonoke bapak wong sekeng gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ranggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora basani karo Bagong. Monggo kudu nek kowe basa karo aku, tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Bong. Ben pokoke kudu tak luweh seru pokoke. Ana seru volumenku tak gedheke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing dok krep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Kuwi Ismanta tukang cukur. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medhun ning jagat? Sebabe apa, Tru? Ambu. Kuwi ora donge kok dadi nerangke ora. Merga bapak iki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat mah dadi dewa. Bapak iki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kok iso ngunekke bapak iki wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Ha? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen iki disingetke ning Widara Kandang. Diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu ning Widara Kandang. Barang saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol, Bol. Boyo sadar diri. Kowe iki asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane. Duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Amin. Niku tenan aku ora goro, ya, Tru? Heeh. Hei, balen ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sirmu piye aku tak takon? Lho, sirmu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani. Petengane apa meneh? Nantang petengan. Wah, santai tenan kowe. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni sakeng wesi wetengmu. Wah, genep setahun kowe buka toko besi. Wah, disandel kok malah buka toko besi ra ya seneng malah ora. Ayo ngopo? Iblis. Ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa diteter sebro kekuatane Bagong. Oke, ora neng kene papane wong nate. Metu Jawa, glendang negara regane Adipati. Ayo, ayo, ayo. Loh, Bang. Kok balik meneh? Aku menyaut cagak kuwi mau apa? Set mubeng ngono kuwi. Heeh. Wah angel ngene kon mikir ya, Tru. Heeh. Ora paham. Heeh. Bagong piye kabul kawusanane? Kula tak metu mawon mungsuh Prabu Baladewa. Lah kok ora sida matur. Wis lak jame mungkin ndak dikira kewengen iki wis setengah 12 ya, Tru. Ayo ngoyak Baladewa kok malah nang kono ya. Ini kawan terani pun berojo ngamarto tu munten kados mekaten yayi malah kula menika istunipun linsem dene kok Prabu Mandura lah kok nglanggati pikajenganipun para panakawan kepareng paduka kados pundi menapa klinanana kula medal Jawi ngemutaken dhateng kok Prabu Mandura sampun ngantos kalimputing patrap inggih kok Prabu kula sumanggaaken namung kula suwun sampun ngantos dadosaken pasulayan kula nyuwun pamit yayi koko Prabu sembah kula nderekaken jengkar paduka.
buku doro. Iya. Pun ngakang ora kepingin nyentuh negara Ngamarta dadi pasulayan. Mula Dimas matur marang pun kakang, sapa ingkang mantes nampa pustaka Jamus Myang Jimat kelima sodo. Aku percaya marang kabijaksanaaning barep. Arep mbok paringake kersa. Kuwi ya kabijaksananmu. Mbok paringake para kawan kuwi ya luwe prayoga. Monggo. Aku percaya marang barep. Nanging saura-urane Dimas ndak suwun paring ngatur lawan pun ngakang maturo kudu pengen kak tindakake supaya jokong si kleru nggone pun ngakang maringake pusaka barep kakangku werku doro piye gandeng iki mangsa kala wis ngancik beduk tengange nglakonana panembah ing wanci beduk sawise nglakoni panembah wah barep kakangku ndak suwun ngucapake asmaning Gusti marambah makaping-kaping nganti entuk wenenganing sing gawe jagat kadangipun ngakang Dimas Werkudara pun ngakang ngaturake panuwun kanthi cara mengkono pun ngakang percaya lamun Gusti bakal paring pepadhang tumraping negara Ngamarta kula kinten mlebet dipun ngendikaken kakang Mas kula rumajung lan kula matuk Koko Prabu Arjuna wonten maring adhaw tatenan para wadyabala lan kawula aja ngantur ing kodho kasempyok ing aradan Werkudara iya siadi metu njaba tatenan para wadyabala aja nganti ning kentena aradaning peperangan yo ngestake dawuh babar pisan budhalo kang padha sebengsun kundur ngedatun kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Harya Werkudara purna gatining panangkilan sanata sundur kedaton jlok saking dampar kunur kenapa gambaran gading gadherang sanggaling perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampuni pacaraning keprabun kawis dengan saking mandra tindak nyo Sri Naranata lamun katinon saking mandra kaya jejengkaran tindak nyo Sri Naranata wau pari purna sang nata asamiya dor supaya aja nganti dawe gegeran awak dhewe ngalah bae ayo mulih
matur karo bapak nek awak dhewe ora sida mboyong para Pandhawa ingkang sinambi mundi pustaka James Klima Sada. Iki tak sawang saka kadohan sinuwun Mandura licik. Licik piye, Tru? Ora wani temandang dhewe, ngadoni awake dhewe ning tak sawang ngawe anak-anak Pandhawa, Ndara Antarja, Ndara Garkaca, Ndara Antasena. Kuwatire ngatiku nek dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Artine apa kuwi? Artine kasunyatan dikandhake beda karo sing wis kelakon. Iki mesti awake dhewe digawe luput karo Sinuwun Mandura dikandhake awake dhewe dadi wong kleru. Anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe nek nganti wani kowe karo aku malah cilaka. Siji, ora ngerti tata krama ing ngatasi batur kok wani karo bendoro. Angka loro apa ya iso awake dhewe ngalah karo anak-anak Pandhawa. Terus rencanamu ke depan? Mulih. Mulih piye? Mulih matur bapak nek dhewe iso mboyong para Pandhawa. Terus nek mulih ngono kira masamu wis rampung masalahe apa? Nyatane sing golek awake dhewe anak-anak Pandhawa gong, malah justru anak-anak Pandhawa kuwi dikandhani. Nek pancen arep ngetokke bektine karo wong tua, mbelani karo wong tua, mbelani Sinuwun Prabu Mandura kuwi dikandhake sak nyatane. Anak-anak Pandhawa kuwi nomploman. Bocah nomi keladuk wani kurang geduga. Nek nganti terus tanpa ngerti sangkan parane ora gelem nampa alasane awake dhewe, kowe karo aku diajar piye? Ayo mulai wae rasane dadak metuke anak-anak Pandhawa manut karo aku mulai. Sik, mulai ki ana hitungane lho, Tru. Ana hitungane piye? Kowe saiki tekan ngarepe bapak. Oh. Terus matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Merga pustaka James Klima Sada diasta Prabu Kresna." Terus saiki aku tak takon, "Bapak nampa aturmu sing kaya ngono kuwi iki gelo apa ora?" "Gelo, mesti gelo." "Nah, monggo kowe ngerti to watake bapak. Semar kae ora iso didelok kanthi netra waloka, Tru. Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah." "Mripat sing lumrah piye?" "Semar ki nangis durung karuan atine sedih, Semar ki guyu durung karuan atine seneng. Nek tok nganti tok lapori, Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa." "Semar meng mesem ning atine kloro-loro. Petruk anak sing dipengpengke kok ora iso mboyong para Pandhawa. Percuma utusan kowe karo aku tekan negara Ngamarta." Terus gelo atine bapak ki dimu nganti tekan bapak ora ana. Ayo bayangno. "Kowe anak sing durhaka aku. Kowe ora iso mitruti karepe wong tuwa, anak sing durhaka. Nek aku mitruti karepe wong tuwa, maju musuh anak-anak Pandhawa, aku mati. Luwe becek mati mbakane kowe urip rasa ora iso ngabekti wong tuwa." "Ngono ya, Le." "Anak cara aku, Tru. Mulih wirang ning nang kene bakal tekaning pati. Aku trimo nang kene. Mergo hitung aku wirang karo mati, nek aku milih mati." "Kok iso ngono?" "Ha iya no. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Arep wis suwe nggone tumindak Allah, raine ki duwe sasra wirang. Saiki wis ora kelingan. Ning nek kelingan dielingke karo sanak kadang sedulur bakal wirang meneh. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Nenek mati sekarunane ora ngrasake apa-apa. Ora weruh kahanan, ora weruh lelakon, ora ditagih utang. Tentrem malah uripe." "Ngono ya, Le." "Nek ngono piye miturut kowe?" "Maju terus. Pantang mundur. Mung suwe anak-anak Pandhawa. Justru kuwi bocah wingi sore kok kowe kalah karo bayi wingi sore ta, Tru? Wah, ora sembodo kalau le menyang mau gong. Pokoke nek ana apa-apa tanggung wong loro. Neng kono mati ya dilakoni, urip ya disandang. Aku yang omong apa kau tak takon." "Aku saiki rada sir-siran atiku." "Rasa dilangke." "Kok rasa dilangke? Dilangke le sir-siran." "Oh, oh. Saiki kowe tak pikir, mulih wirang ning nang kene mati. Mati osisan nek cara aku malah ora masalah. Terus saiki tak takon. Wong mati ki rak mung telung perkara ta, Tru? Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nesna." "Mati utama, matine wong labuh kebener. Labuh agama, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa, mongko wong tuane bener ki mati utama. Kowe modar petuk malaikat lebokke swarga. Tanpa ditimbang ala becikmu. Mergo kowe mati utama." "Ngono ya." "Heeh.
mati-mati yo disangkani sekoloro wis warga pondroko dipetung dosamu nek oke dosane cemplung neraka nek oke apike cemplung swarga mati nesta matine wong lalu ora ditampa karo sing gawe urip sukmane ngrambyang manggon ning kayu watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan kowe mati nesta mulai yo tandangi lelakon iki nek kowe wani ngadepi anak-anak Pandhawa matimu mati utama wenehi kunci swarga karo sing gawe urip Petro iki kontrakmu swarga mlebu nang kono tampane midodari ora seneng atine hooh ya wis maju ning aku tetep wedi kok nek musuh anak-anak Pandhawa kok aku tetep semelang wah jan wis carane membangkitkan semangat kowe iki kepiye Tatro lha nyatane aku nek musuh anak-anak Pandhawa Doronto sino ngantem aku bisa mudar liar ngelawan biye ngene weh saiki ngene iku nek ana anak Pandhawa Gatut kok copot jopot sino tekan kene takoni karepe apa ya menek kira-kira arep mateni karo kowe ora kena jak rembugan kowe rasa melu-melu sing nandangi aku iki ora mung ngomong kosong lho iki soalé kowe iki kulino ngapusi kowe kok ngerti aku senengane ngono kuwi kok ora kok ini ora omong kosong ora yakin aku serius iki Tru ya terus kene ndi aku nang mburimu aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir ya kowe nang mburiku kene heeh kowe nek kira-kira antos sinapa gar kok cepet aja tekan kene arep mateni kowe kowe langsung jawel aku tak sikate Tru wah ya wah iki aku seneng iki tadi kowe iki cangkemmu mbok iki ora mung kokean omong nih ya nyambut gawe. Ah ya kokean madang barang. Ah iya. Ning ora apa-apa. Ora masalah. Mburi kene kok tak tunggune. Aku siap-siap kowe engko nek ketemu sapa wae tak karo nang arep mateni kowe. Arep mateni aku jawilan tak ajake tru. Iya. Tenan ya, Gong. Tenan aja kuwatir. Iya, wah seneng aku. Tutut dilamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ong orang kono magawe gelarira wang wang ong konane ngono kira-kira arep mati awak dhewe kowe tak jawil siap rasa kuwatir aku tak mikir jurus oh iya Ndara Antasena iya Tru rawuh mriki kok sajake nawung duka enten apa Den panjen kepara nyata kowe tak takoni ngaku ya Tru nggih kula mboten ajeng goro kalih Ibu Pundhim jernyatanipun sampeyan niku bendoro kula mboten ajeng goro Tru kowe tak takoni nggih kowe wani karo Siwa Mandura ya. Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa, kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu utawa ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bongo, aja nglakon dosa. Aku sing bakal mula soro karo kowe. Mula mapan tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu dina iki Petro. Mangriyen to? Dirembuk sik perkarane, rasa dadak rembukan perkara. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para Punden Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama, abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke Punden Pandhawa mongko manutuk tak bondo tanganku tak krinjo sikilmu Petro. Ayo Gong, Gong, Gong. Ayo. Gong. Sik, wetengku lara iki, Tru. Wetengku lara bandi. Lah terus piye iki? Sik, loro tenan iki loro sak ndhuwur-ndhuwure barang iki terus
apa? Waduh, tekan pulau ngati ya truk rasanya. Asam lambung. Asam lambungku munggah. Ya rasa mikir perno-perno. Kanane koyo ngene kok ndang mikir perno-perno. Asam lambungku munggah tenan. Jangan omongan sih truk. Iya, iya. Menas mari tak gebukane. Iya, iya. Siap Lunino, siap-siap. Mangri enten. Perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nyuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelaporan ning Ndara Baladewa ning ya sampeyan nampa atur kula tegese loro-lorone disuwuni keterangan nek pun keterangan loro-loro niku pun mlebu teng sampeyan mangsaring sing bener sing pundi sing pun sing pundi perkara Petro ajeng mangboto bandanan Petro ajeng mlebokke pakunjaran mlebokke pakunjaran mboten napa-napa mboten ning kula tak matur apa to sababe kula kok wani karo Sunan Mandura niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa? Niki, dhuwur niki. Adik kula niki. Ning sareng kula petung Bagong wani niku mergo Bagong bilani karo bapak. Lho, bilani karo bapak piye? Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon. Angge dikongkon teng negara Ngamarta, bapak niku ajeng bangun kayangan. Bangun morale para kawula sanegara Ngamarta. Syarate Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat klima sada. Ning teng riku wonten Sinuhun Darawati lan Sinuhun Prabu Mandura. Ngendikake nek kepengin nyuwun ngampil pustaka jamus klima sada, kinarya tumbal wadaling negara. Lan iki dhuwur nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok Taman Pegebluk niku napa? Onten kelakone. Mongko negara-negara liya niku ora ketaman Pegebluk. Neng kok negara Ndarawati sing ketunggon dewa kok ketaman Pegebluk. Ngonten iku. Terus Sinuhun Mandura duka. Bagong manusmane jajalan sukertane bawana kowe menungso ora tatanan. Bature kok wani wangsulan karo bendoro. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngeleke ning Bagong iki pancen wonge ngeyel. Terus Sinuhun Mandura ngendika ngenten iki. Bagong kowe bali yo. Kondo karo bapakmu. Bapakku wong sekeng, bapakmu ki wong randuwe, bapakmu ki wong melarat, ning gedhi balar bangun payangan kon ngilo karo cengle. Nun sewu, bapakne Bagong ki ya bapak kula. Nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku niku anak sing model piye? Nek ngoneke Petro ngoneke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelari bapak. Saniki kula tak takon, sampeyan tak uneke, ayo Nusena. Kowe anake werku dolo wong dlogak-dlogok ora iso ndodok. Nesu ora? Aku nesu Petro. Nah padha kula ya nesu. Kula niku mergo di anak-anake karo bapak. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula disecamah dening Prabu Baladewa. Nek bab Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangah kula ajeng wani karo Prabu Baladewa, mboten ajeng wani. Sing kula waneni niku sipate, mboten kok Baladewane. Oh ngono. Nggih. Wah. Nek tak itung-itung kok bener kowe mbangane Prabu Baladewa, Tru. Lah kene iso menggaleh. Bejo kowe rung tak cekel. Nek tak cekel opo aku ora dosa karo kowe. Nah, ngonten iki lho, Piai Nom niku aja grusa-grusu ning dipetong. Belajar gelar, belajar gulung. Mana aja keslulu daran sing kleru. Aku njaluk ngapura ya, Tru. Tipe padha-padha mboten apa-apa. Wis mari, Tru. Lumayan mari iki, Tru. Wis ora lara. Ora. Ngono lara meneh. Ora, ora. Wong anggere muni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras. Heeh, ora watakku ngono kuwi. Piye disikat saiki apa piye? Gosike, gosike. Wis rampung masalah iki kok disikat. Welo. Wis teluk kono, ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis teruske rembugane. Ya. Sikat saiki terus ora, ora. Iki mentanganku ku mlawi pun kena wetengmu kok. Tak ora nek jawel. Ning terus pun. Ning kowe aja seneng-seneng. Kok kula entuk seneng-seneng sing tekan kene ora ming aku. Sinten Kakang Garwaja Kakang Antarja. Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garwaja Kakang Antarja ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mengke do tekan niki. Yo, golek kowe bondo karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migren ndasku, Truk. Kok teng trepku to? Ora kene, ndungkluk tak pacul sirahmu kene. Wong anggremune ana bahaya kok. Mumet di sing wetenge lara di sing ngambayen anggere aman kok waras. Heeh, aku gumun. Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora.
Ha terus kula kene pripun? Ora usah kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk, nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garo Koco, kowe aja mbales, kowe manut wae. Ha tenan modar. Kula Garo Koco niku otot kawat balung mesi. Wedang kopi wis gong wis gong wis. Gong. Ya wis. Ngungku neh. Ngoten. Kula nek dipotro sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe loro tak tambani, nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak peres metu banyune. Banyu sungut iki iso nggo nambani wong loro mat, anu nguripke wong mati. Wis lampuh ngono kok. Ono wae kok netel. Ha dhewe sing nggawa malah ora wirawiri lho. Nek didetel pripun? Sapa sing aku netel? Bagong. Grihune nek kepruke sirahe kene. Iki ki ora pasangan e. Oh tak kira variasi e. Variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Truk. Kowe jawani. Kowe digapak-gapake manut ning kowe golek acara men Kakang Garo Koco wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak lung, aku tak ambles bumi, nek kowe loro tak tambani, nek mati tak uripke. Mangger yen. Nek sampean ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ra iso ambles bumi kok. Bagong kon bendruk lemah ping telu. Oh nggih. Engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nah aku loro kowe gendruk lemah ping telu. Oke, nek mung karo gedruk kok. Dang. Dune nendung ora kuwi, ora gedruk lagu. Gedruk lemah ping telu. Oh iya. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Aku tak ambles bumi yo, nggih. Wis, Gong, pokoke beres sama dhewe bakal ora. Ngopo, Bagong? Ming jajal lok, Mas. Asem ora. Anggo nek digedruk ora metu? Ha iya. Tiwas ning gedruk mempeng ora metu, Truk? Lah yo isin aku. Ha iya. Wae dindani nek ngene Truk karo kanca, Gong. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Sing Bagong biasa. Ai ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya awane. Adem koyo ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Hei dindani Truk karo kanca nek tekan kene takone apa wigatine. Wae ora usah wedi, kok tak gedruke ping telu. Mendoro ta sinan judul ya. Otot yan Gatut Kaca kinon mapak Arkasuta tekapira Kresna Parata manoher Ong Parta manoher sakti nira ing ujaran wang-wang semunggar cita ing Ndara Gatut Kaca. Iya, Petro. Anten apa karo awu mriki? Petro. Nun. Aku tekan kene pancen goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe wangsulana, nggih. Kowe wani karo sing mandur ya. Oh, nggih. Leres. Lah pripun to? Ditawi dening Siwa Mandura Gatut Kaca kula ana menyang ngendi papane Petruk yen ora gelem bali yen perlu sampurnakno Petruk wis wani ngina karo wong Mandura wani gawe wiranging para punden Pandhawa teko derajate Petruk wani karo Baladewa Petruk nun apa iki mbok tindakake kuwi gawe wiranging para punden Pandhawa kula Gatut Kaca isin duwe abdi kaya kowe kowe bali. Nek kula purun wangsul, bena awakmu. Nek mboten purun wangsul, mapano. Apancat pun ndak tak gembul dasmu dina iki Petruk. Ing. Caca muntap lir kretap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Oh. Nun sewu, Den. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget. Pemendika sampeyan sing keri dhewe niku.
teng ati kula rasane kok lara ne ra jamak-jamak. Nyuwun sewu lho Gus, niku wong tuwa. Sampeyan niku ora suno separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan Ndara-ndara Pandhawa niku kula sing ngomong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane Ndara Pandhawa Sinuwun punta Dewa Kandara Werku Ndara Janaka Ndara Kros Dewa niku ora tau nyuarani elek karo Petruk. Lah kok sampeyan bayi wingi sore? Sampeyan mentolong ngunekke Petruk, Petruk pancat pundakmu tak gembondasmu. Ora wong tuwa nana. Ya niki wong tuwa. Kok malah nangis, Truk? Mujur cerewet meneng wae kowe. Lah iki wong gerang. Umur kula wis pinten-pinten abad. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampean pancen mentolo pateni Petruk mang mateni. Lah sampeyan tak kokian gunem. Mang mateni mboten apa-apa. Engko mang botol sira kula. Mang botol, Den. Kula percaya sampean iso wong sampean niku satriya sekti. Satriya digdaya. Sampean tau tadi dijedi teng awan candra dimuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampean, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampean men dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk? Mboten apa-apa. Mboten apa-apa mang mateni Petruk. Santai wae, Truk, santai wae. Rasang merekoso merekoso ta, Truk. Suarane dinggu, dinggu sesuk bengi, sesuk bengi, sesuk bengi, sesuk bengi. Lho lho ati kula nek cara sampean kaya ngene iki. Nggo mang mateni kula. Mang mateni pun mang botol. Mang botol niki kula drat-dratane tenggen guru niki. Nek sampean mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandhu. Sampean ngerti Prabu Pandhu sapa? Kanjeng Eyang. Nah, kene paham. Prabu Pandhu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati, nggih, pun tek batrene. Sapa sing mateni, Truk? Sing mateni putu sampean. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, lah kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngeten niku. Mergo Prabu Pandhu simbah sampean niku arep ratu-ratu ning jagat ning tresna karo Petruk, ora tau nyuarani karo Petruk, Ndara. Yes. So. Sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis, Truk? Ayo iso lho ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut ya. Cengelmu ya ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Mengkari jewewek-jewewek lho kuwi wis metu kabeh. Ndara Garukaca tak critani terus raine saya pucet, saya pucet, saya pucet. Terus kelipat mabro, mabur. Ngamban Dirgantara. Wah pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya. Satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji. Didumdul ya, Tong. Didumdul piye? Didumdul kok didumdul? Oh, didumdul piye? Didumdul gandeng aku wis ngalahke loro Mingkari Antarja. Tandang ngono. Aduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gaya apa aku tak takon? Kowe mau mung ning burine terus mung ayo tro ming dolo pitok. Kowe genti nyambut gaya aku tak ngaso, iki Mingkari Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak ilangi nangis. Iki ne dinggo. Antarja iki ampuh, ampuh. Putula e. Putula piye? Mbah Ndara Antarja iki dewane ngulo. Nek nganti nesu, wah. Matek aji wulo sak donya golek iwe kabeh. Masa? Heeh.
Kula werna-werna, kula werna-werna. Kula lagi dengok-dengok parani kula. Kula lagi turu jejere kula. Kula lagi adus parani kula. Mongko kula demung macan lari angon, kula welang, kula weling. Bandutan macan. Oh, perlu kula sendok sing paling entek-entek kego. Apa? Kuwi gak isko goreng yontek, gak bakmi yontek. Aku tak ketemu kula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh nang wit gedhe ae. Ngisore iki tok yuban, gua ngelikar kok kaya penak banget. Mun nek wong golek kowe, omong nek aku ra ono. Siap. Nek wong ngeyel, tandangi le, anak Semar kok jile. Oke. Lakonane terus ora sampe melu-melu, antar joki tok takoni golek Petruk. Sampluki, sampluki, Gong. Keperanggul mungguing ngayudo kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar omong kebapaknya mungguing ngaloko daran tarja yo Bagong aku sing tekan gini. Wih gatos ibon? Gulai Petruk, wih ngerti Petruk apa ora? Ngertos? Korene. Oke. Terus? Sing digulai kowe yuk. Wah, jan. Aku rai somong tonek gulai aku ora ono. Pokoknya didum nyambut gaya didum pong loro. Wah, aku mau dirau no? Ora ono. Ngaku ngapusi, ora popo. Aku duso, tak sanggane. Ya. Petruk ora ono. Kowe budeke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk aku krungu tak kandhani. Wah, Truk. Krungu e. Ora ono wong tak pancal raine ora. Omong nek iki swara radio. Oh iya. Swara radio, radio ngendi? Kanca tani. Kanca tani kok omong-omongan. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Wah, Truk ngerti e. Jan aku suwe-suwe mumet lho, Gong. Nganu liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Ragune ada radione kanca-kanca. Ora tau urung tau. Urung. Lagi anyaran. Petruk nang ndi? Ora ana. Eh mboten wonten. Sampeyan mriki jeneng napa? Gulai Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. Nek Petruk ora gelem, tak jiat. Nek Petruk wani, tak pateni. Matane Petruk. Yo. Eh. Ngopo dadak suluk barang yo men seniman e padake. Katriku mulung mangrempake wadyo. Magiri reru nang kono. Runang kono. Oh. Suluk ora petoe kok. Yang penting wani. Petruk tak peneh ke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petruk iki kakangku wae, Jo. Ku piye? Jenengmu apa? Antarjo. Tundang Jo ora gelem kon ngundang antarno piye? Businé nggon endi? Ya sakar mulai ngundang. Ah, ngono wae manut. Petruk iki kakangku, Mas. Petroi masuk angin we tak tileki. Nek perlu tak goneng rumah sakit. Tak infuske. Man Petroki waras. Aku Petro diame-ame patine. Kowe iki duwe hati ora, Jo? Petroki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok men perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petro. Menungso apa kowe? Lho.
malah ngunek-ngunek karo aku. Tak ngunek-ngunek kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas nganggo nalar sing genep. Yen kowe ngunek-ngunek karo aku tegese kowe wani karo Antarjo. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe, wis sak mesine mergo aku wong tuwa ngajari karo canom. Wiladala. Ora wiladala iki tenanan iki. Ayo, ragu ya niki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane ngulo terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi tono ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jiri-jiri. Ulaku cendhek ning kendele ra sama-sama. Ha. Pi. Ngerong merana mrene ya. Sampe nae dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur melonyo awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur melonyo awakmu. Hargane melonyo awake Bagong kok. Bagong ki digodhog kowe ora tetel tak kandhani. Kok meng disembur? Kowe ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakange Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Meng Semar ki ora tau pamer, ora tau umuk. Lah tau mandak kena dhewe sekti. Ning anak-anak ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae di paringi aji pencopetan. Petro penggelibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek arep jajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar. Aku mau kau diweling, Bagong. Kowe kena gunakan aji-aji ki, mergo aji-aji ki ampuh tenan. Tamak ke gunung jugruk segoro asat. Neming gunung tok demek iso jugruk, segoro tok demek iso asat. Lu edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Yo ampuh men pusakamu. Lu ampuh. Gunung tak demek wis jugruk kok. Segoro tak demek asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok mung siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Dari meneh. Jugruk ngiwon nengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Ah nyoba piye? Matno. Waspadano. Waspadala. Kelapa aku iki nek nganti smurup abang, kowe mlayu ya, Jo. Mlayu sing ado. Mbangan engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ditanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana nang Sulendra Werkudara mergo kowe tak kandhani ora ngguku. Hah? Paham ora ketepetip? Paham ora kata-kataku? Iya, aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhake ngene men cethok. Tengah-tengah epek-epek iki nek abang. Kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarjo meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngeyel. Ndelok, lho iki Jo, wis kuning. Iki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu muk ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Jo. Kok apake, Gong? Tak busi. Kok saka kono kaya le bungok-bungok banter banget. Eh. Ning ngapusi piye? Entah apusi epek-epekku ki matno, abang apa ora? Wah, kok gleleg duwe epek-epek abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge wek ngapusi kok. Aku tadi kono percaya sajake epek-epekku iso malih tenan tur ning bodayane apa? Mripate Antarjo saya mendelik-mendelik-mendelik terus tamake kowe berubut ngeleng ya terus. Tak uyuane ya aja kaya jangkrik wae terus metu ora. Ngene anu, wah ampun tenan iki. Heeh. Gong, eh? Ono sing joget-joget kae sapa kae? Endi? Kae. Angguk. Waduh. Kae lho. Heeh, kae. Lho ana lho kae. Oh, ada. Ana sing pentas angguk abi manyu ora iso mabur. Udu kae lho sing dhewe kae lho. Wah, Pragoto. Heeh.
kae dudu bendoro, dudu sapa-sapa truk, Pate Mandura. Nek kira-kira arene kelek dhewe diajar wong loro. Yo manut le. Dan Petro nggih Ndoro Prakuto ya. Wah. Kaje mbunuh celuk klambi ya wae, Bagong. Wah, setan ran. Buatur ran ditata krama nganggo training abang letheke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih. Kaya awake api-api. Oh. Ora tau wadus meko kaya ngono. Waduh, gleleng ra jamak-jamak. Wah, lengane ditato ulo. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wae. Nek aku matke Bagonge bareng wong ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayale ora jamak. Aku ki perang kok malah guyu terus. Liar perang sok kapan. Orang getak ngono to kok mangan cerewet kowe. Ki menungso e padake apa? Wah, nggri sing guyu-guyu wae bandem batak ora imu kowe. Nesu. Nesu. Getak ya ora galak malah lucu. Untune iki dijabutke. Wong getak kok untune iso mak. Untung marpotol wae kok. Heeh. Kok dijabut kanggo ngawur. Anggo apa jenenge? Benang ae lho. Benang taleni terus kon narik cah cilik. Tau tak coba copot sak gusine, Ndruk. Ah gusine apa pasangan apa piye? Ah karang ya wis tuwa. Gusi ki ra ya. Anggo sekulina dienggo. Heeh. Dadi kendro gusine. Ndoro Praguta, ya. Ajeng napa? Nyekel kowe. Wah, cekak aos, Ndruk. Heeh. Langsung wae. Jekelen nek gelem tak jotosi ngono. Jekelen nek gelem tak jotosi. Wah, lah setan, kowe demit. Wani karo Pate Mandura, sing dawet dene apamu, sing dawet dene apamu. Wah, ora minggat lo candak mergane patimu. Kene mergane kowe rasa omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu, Tru. Senyum to, moh. Senyum untumu ku lho dicabutmu lho. Ngomong kiwir-kiwir ki ra risi kok. Ora e malah ape kaya kanggo mong iso lulup ngono kuwi. Mun nek kelek mbok men malah rak warek selawase mati dari aku pangga tak ayoni Ndoro Praguta. Yeah.
Teluk Palu gedine semono kae. Nyileng anu perbaikan jalan e. Endi? Ngisor kono nyampil, Pak. Gotong gede, Pak. Cuthuke ndase Pragoto modar kalu e. Gedhe abrikan kejet-kejet. Neng nganti mati karemu lho, Gong. Iso mati kok? Ya iso. Pragoto iki iso mati to? Iso, kae iki menungso e. Waduh, mongko nggon pas. Mburi kene iki, Truk. Wuh. Gagar otak. Nang kengku nek nganti jangkepe metu mbluke gagar otak berat terus pingsan terus mati. Kowe goleki polisi. Kok ora omong to, Truk? Ning ora meden-medeni to, wong lek utuk meng lirih. Lirih apa? Wong saka kene krungu makrotak ngono kok. Kaki mau ki watu, watu apa? Kowe seneng karepmu lho nek mati. Ora tanggung jawab lho. Wong perang kok mikir mati, mati mbok men. Wis ora bakal lak pikir modar ya wis. Hei, Petro. Ponokan bangkok ora minggat saka negara Amarta Glandi.